Kabeh wong lanang mamlangkring bae gawene. Kanggo Mamah Nunung diaturi Bos Malaysia. Kanggo Ibu Tania sareng Bapak Rohimin, Mama Iim. Lawas pitung wulan sampai jabang badan wis terenodang bola galung. Bagi Mama Nunung. Mama Nunung jaluk dolarane Mama Nunung. Aja MC bae sing dipai. Ya rumah nyo sorangan. Lawas pitung wulan sampai lahir jabang kakang langkah kabare langkah tanggung jawab dulu kakang tegang masih dibingkis maning kanggo Teh Nunung Bos Malaysia. Dalan Teh Nunung diaturi kanggo Teh Nunung maning kanggo Bapak Rohimin, Ibu Tania dalan kanggo Mama Sarni wong Tegal apa gini kayaknya Maya wong Tegal tike isin mirang pribeno tupenane Mama Sarni sing duwe rias Mama Sarni dewe kong Tanjung 3 Mama Sarni. Aha Mama Nunung ayo gama kenalan dingin karo inyong gimana kanggo Mama Nunung Bos Malaysia. Apa mesti loro gantine Mamai ayu sing nerima ning segalane Mamai ayu duh Gusti kang kuasa Mamai ayu kula nyuwun ampura Mamai ayu urip kaya kesiksa Mamai ayu kaya dikejar dosa Mamai ayu lawas pitung wulan sampai lahir jabang Mamai ayu langkah kabare langkah tanggung jawab Mamai ayu tega Mamai ayu orang yang mantan yang kayu Mamai ayu dia turunkan Mamai ayu matur kesuwun kanggo Mama Nunung kanggo Mimi Tania tobat ai dibaik goyangan ah ambil anaknya sawere kanggo Mama Nunung kanggo Teh Nunung kanggo Bos Ringgi maning isin mirang pribeno tupenane jabang lahir langkah bapane Bos Ringgi kanggo Bos Ringgi kanggo Bos Ringgi maning apa mesti loro gantine sing nerima ning segalane tuh Gusti kang kuasa kula nyuwun ampura batin kaya kesiksa kaya dikejar dosa Mama Tania Teh Nunung Bos Ringgi lawas pitung wulan sampai lahir jabang kakang langkah kabarare
langkah tanggung jawab buka teng tega kanggo bos Ringgi maning pengen lagu duit anyar kabeh sebagai neneng mah duit lawas pengen keluas mah ayo dibayar blodak 50.000 bagiannya kinyak ya aja kesirian kanggo bos Ringgi maning Jalos gelem duit isin wirang pribe nutup menanen Jalos gelem duit banyak mong datang bang lahir langka bapane ben keluas ya penuang aha iya matur kesuwun iya sing nerima ning segalane do Gusti kang semai ayu lanyun ampura batin kaya kesiksa kaya dikejar dosa lawas pitulan sampai lahir jabang takang langkah kabare langkah tanggung jawab